Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara jamaah salat maghrib Masjid Ar-Rahmah rahimani wa rahimakumullah. Kita puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas dan nikmat-nikmatipun ingkang boten nate sanggup kita hitung punika. Antawisipun nikmat sehat walafiat, nikmat iman lan Islam, sehingga kita saged rawuh ringan suku-suku kita langkahaken rawuh datang musala saperlu datang masjid niki saperlu nindakaken salah setunggal saking kewajiban kita selaku tiyang Islam inggih menika nindakaken salat 5 waktu. Hingga kalau kita lampahi salat maghrib ganti berjamaah kalian berjamaah, kan ugi kita terusaken ngaji hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang terkait kalian adab iyadatul marid, adab nilii wong loro. Utawi kados pundi Islam ngajaraken dhateng kula panjenengan sami nalika kula panjenengan sami tilih sederek kita ingkang sakit utawi nalika kula panjenengan sami ngrasakaken piyambak sakit. Kados pundi Islam ngajaraken sikap dhateng kula panjenengan sami. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Niki sedanten dedahaken dhateng kula panjenengan sami bilih Islam punika agami ingkang lengkap. Boten wonten setunggal agami ingkang ngajaraken dhateng kula panjenengan sami wiwit kita tangi turu sampai turune piye kejawi namung Islam. Niki ugi maringi faedah dhateng kula panjenengan sami. Bila Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu kesaenan ingkang sangat kathah supados kula panjenengan sami salintunipun dados tiyang ingkang sae mungguhe Allah Subhanahu wa taala khususipun sebagai pencipta kita, Tuhan kita. Supados kula panjenengan sami ugi pikantuk pahala kebaikan. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, menawi kula panjenengan sami urun mentaati nindakaken napa ingkang dipun dawuhaken kalian Allah lan Rasulipun. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, mila kita berharap Allah Subhanahu wa taala dadosaken kita istiqomah ing dalam beribadah mengabdi dumateng Allah Subhanahu wa taala, termasuk ing dalam bentuk ibadah taklim kados ini dalu menika. Kagetan sak minggu pisan awak dhewe usaha derek ngaos. Keranten kula panjenengan saya boten saged nindakaken kebaikan-kebaikan ingkang kathah kala wau. Menawi kula panjenengan saya boten mangertos niki perkawis ingkang sae ingkang dipun dedahaken kalian agami. Mila dateng mriki kita sungguh-sungguh bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi lisan kita ringan ing dalam ngucap syukur alhamdulillah, mana kita ugi tetap mantep pilih nikmat ingkang kita terambi kalau saking Allah Subhanahu wa taala. Boten keranten saking lintu-lintu termasuk saking kehebatan kita piyambak. Sehingga bulan panjenengan sami boten dados tiyang ingkang jumawa menganggap remeh liyane, menganggap enteng liyane uga kagum nanggone awake dhewe. Semanten ugi mugi-mugi kula panjenengan sami langkung saged taat dumateng Allah Subhanahu wa taala
Artosipun kita semakin sae, semakin semangat, semakin kuat ing dalam mengikuti syariat agama niki. Napa ingkang arupi perintah saged kita lampahi kanthi sasae-saenipun, menawi niku arupi larangan saged kita tilaraken kanthi satepi-tepipun. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita terusaken poin ingkang salajengipun inggih menika tadhkirul maridi biwad'i yadihi ala maudhi'il alam. Ngimutaken dhateng tiyang ingkang sakit supados nyalap astonipun dhateng panggenan ingkang sakit. Wa du'ai li nafsihi, lan ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala kangge kesaenan dirinipun. Rawal Muslimun an Utsman bin Abil As As-Saqafi radhiyallahu anhu. Imam Muslim ngriwayataken saking Utsman bin Abil As As-Saqafi radhiyallahu anhu. Annahu syaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annahu sak temene dheweke saka mengadu sambat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajaan krana lara yajiduhu fi jasadi sing ana nanggone jasati nanggone awake. Mundu aslama semenjak dheweke mlebu Islam. Jadi para jamaah rahimani wa rahimakumullah, sahabat Utsman bin Abil As radhiyallahu anhu nalika dipun tiliki kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun mengadu dhateng Rasulullah. Nyriyosaken dhateng Rasulullah bilih sakjek piyambakipun punika mlebet Islam, piyambakipun ngalami setunggal rasa sakit dhateng badanipun, dhateng jasadipun. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun paring sabda dhateng Utsman bin Abil As punika. Zo yadaka alal ladzi ta'allama min jasadik. Tanganmu seleh nenggone awakmu sing krasa lara. Wa qul bismillahi salasan. Terus wacakno bismillah ping 3. Wa qul sab'a marratin, lan wacakno ping 7 a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadin. Wacana ping 7 kalimat perlindungan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang uninipun a'udzu billahi, utawi dateng riwayat itu a'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadin. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, kados ingkang kula sampaikan kala wau lan sami kita pahami. Pilih boten wonten ajaran ingkang paling lengkap tumrap kula lan panjenengan sami menungso sing ngatur kehidupan kita sedaya kejawi namung Islam. Dalam kondisi nopo kemawon Islam maringi solusi, maringi jalan keluar. Contohnya nalika awak dhewe lara ngeten iki, Islam maringi solusi, maringi jalan keluar. Piye sikapi awak dhewe wong Islam nalika menghadapi lara? Utawa piye awak dhewe nalika niliki sedulure sing lara? Apa sing awak dhewe omongno nang nggone dheweke? Kalau nginane sampun ketawa hadis-hadisipun kita dikengken ngomong sing apik-apik. Ini semangat nang nggone sedulure awak dhewe sing lara, sing awak dhewe ini. Antawisipun supados kula panjenengan saya maringi hiburan kanthi ngendikan dhateng piyambake la ba'sa tahurun insyaallah. Gak apa-apa
Gus, gak apa-apa Kang, gak apa-apa Mbak Yu. Ya. Lorone sampeyan iki dadi penebus dosa-dosane sampeyan. Sampeyan ora usah susah, ora usah sedih. Ora usah ngersula, ora usah berkecil hati. Ora usah dadi wong sing paling sengsara sak donya. Ora apa-apa. Ya. Iki dadi penebus dosa-dosane sampeyan terus awak dhewe sing ora. Insyaallah nek kapan Allah ngendaki. La ba'sa tuhurun insyaallah. Utawi kula lan panjenengan sami ndongakno dhateng piyambake. Kanthi kalimat ucapan kala wau kita niataken ndongakno dumateng Allah Subhanahu wa taala supados estu-estu rasa sakite kala wau dados penebus dosa-dosanipun. Salintune niku ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajaraken doa nalika kula panjenengan sami dhateng tiyang ingkang sakit. Sampun dihafal kalau winane dongane? Pak Takmire kita tanggung jawab ya. Kapan makmume gak hafal iki. Kinane wis kayak PR kon nulis nek ngono. Sing dihafal jamaah. Ya mboten kersane jenengan saged apal nalika tilik dhateng sederekipun saged mraktekaken. Saged ndongakno. Lan sakmene ana sing lara wani basane terus sak jamaah kae ngene terus do tilik ndongakno sitok-sitok. Mosok sitok-sitok gak ono sing dikabulno karo Allah Subhanahu wa taala. Dan dina apa dit? Jadi Rasulullah SAW mengajarkan dengan panjenengan sami saliyane napa ngomong datang si sakit labas atau urun insyaallah kula lan panjenengan sami ugi dipun ajaraken ndongakno sing lara kanthi doa Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa wasfi anta syafi la shifaa illa shifaa'u shifaan la yughadiru saqama. Meskipun buatan ngertos artine insyaallah manfaat. Insyaallah manfaat. Kata tiang-tiang ingkang macakno Al-Qur'an datang tiang ingkang sakit gak ngerti artine tapi manfaat. Nalika kula panjenengan sami donga ngerti kesimpulan dongane. Jaluk dulure iki diwarasno. Intine ngono ae dengan kalimat kala wau insyaallah manfaat. Allahumma rabban nasi ya Allah jenengan Tuhane manusa. Adhibil ba'sa wasfi ilangaken sakite lan paringi kesembuhan dhateng piyambake. Anta syafi panjenengan punika zat ingkang maha penyembuh, maha paring kesembuhan. La syifa illa syifa'u. Boten wonten kesembuhan kejawi kesembuhan saking panjenengan. Syifa'an la yughadiru saqama. Kesembuhan ingkang boten dilaraken sisa. Kesembuhan ingkang sempurna ingkang boten ninggalaken bekas. Sehingga gak umat maneh niku kirang langkung artine. Niku nalika kula panjenengan sami nili istene kita ingkang sakit diomongi dinasihati digembirakan manahipun dielingno tentang kebaikan Allah Subhanahu wa taala menehi sakit ben boten ngersula, ben boten berkecil hati, ben boten stres. Makanya kapan stres penyakit itu tambah munjuk, tambah ngersula, tambah imune tambah turun sehingga penyakitnya tambah nemen. Saklintun ini para jamaah rahimani wa rahimakumullah, kehadiran kita sedaya nili piyambake niku setunggal hiburan. Setunggal hiburan kangge si sakit. Sampun nanti sakit ditiliki dulure apa meneh digawakno Mas? Digawakno Mas. Mboten Mas Prapto. Nggih. Dugi mboten beto napa-napa niku wis seneng. Lan mboten mesti gawa, mboten mesti gawa. Sapa sing ngongkon gawakno? Cuma awak dhewe wong Jawa iku gak penak sawangane ape dolan gak gawa niku lho gak enak. Masalahe ngoten
mboten mawon. Tapi nek betul nggih setunggal kebaikan, nggih setunggal kebaikan. Insyaallah ugi badhe termasuk napa ingkang dipun dawuhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setunggal hadiah ingkang badhe dadosaken tambah rasa sayang. Karena Rasulullah SAW dalam riwayat itu didakwakan tahabu, ya, saling sampean itu podo-podo seneng saling wenehi hadiah. Sampean kami bakal saling cinta, saling mencintai. Tapi sejatine nggih boten wonten kewajiban. Agama namung ngengket lan panjenengan sami tilik. Nggih, tilik maringi hiburan, maringi seneng. Kehadiran kita niku mawon sampun dadosaken sisi sakit niku merasa terhibur. Rumbangsa aku iki ternyata disenengi. Dan niku nembe mawon kula tanggotaken kalimat itu. Menjelang ajalipun beberapa hari saderengipun kapundhut niku kan Ibu Aisyah jadwale teng musala pundi ngoten disuwun. Ngajine dateng griya. Diisi kalian adik kula, ditiliki kanca-kanca. Iku suweneng sanjang kali kula ternyata wong iki seneng karo aku. Keranten para jamaah rahimani wa rahimakumullah, umume wong iku nek cek sehat, ijek iso ngene manfaat, iku wong padha mara. Cek sugih, cek ganteng, cek sehat, ya. Niku wong padha mara. Kadang-kadang yo ngaku dulure barang. Sing wadah itu ngaku dulur kabeh. Nalika cek joyo. Nanging nalika wis bangkrut, wis kere, wis loro-loron pisan, iku wis gawane. Tuwa, ekonomine tambah susut, marine wis tambah loro-loronan. Nah itu biasa iku wis gak patek marep. Nggih gak patek marep. Biasa ngoten. Mangkane nalika kula panjenengan sami tilih dateng sedherek kita ingkang sakit niku rumangsa seneng si sakit. Saliyane piyambake nggih mboten piyambakan, ana kancane dijak guyon, dihibur. Apa maneh kali didongakno pisan lho, tambah semangat kowe iki. Sing dongakno imame Masjid Ar-Rahmah. Sing dongakno Mbah Mudin. Kaget nggih didongakno Mbah Mudin. Rasane aku mati tapi didongakno Mudin. Mudin iki jamaah. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, jeung hadis ingkang terakhir ingkang kita waos niki. Rasulullah SAW ngajaraken dhateng lan panjenengan sami. Ulangi itu. Kira-kira mantep apa ora tuh nek ngamalno dongane Nabi. Biasane luwih mantep dongane kiai soalé wong-wong iki kadang. Temen iki Joko-Joko iki. Ya aku tuh donga teko Pak Yai kok. Tapi nek Nabi ora tau ngomong ngono. Jurane Nabi iki dongane Nabi. Juara kita ngomong. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, dadi nek kita ngraosaken sakit, utawi nek kita tilik tiyang sakit riyen, yo tilik sakit. Dimutaken dateng si sakit kalau wau. Pak Dul, loro sing gitu, apa tadi kok sama tempel tangane sampean. Ngono. Tempelno jare Nabi waca bismillah ping 3 bismillah. Terus diterusno karo maca ping 7 a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa halim. A'udzu bi'izzatillahi atau a'udzu billahi, aku berlindung nanggone Allah. A'udzu billahi, a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi, aku berlindung nanggone Allah dengan keperkasaan dan kekuasaannya. Min syarri ma ajidu wa halim. Saka keburukan apa sing tak werohi lan sing tak rasani, sing tak khawatiri. Apa sing tak werohi lan apa sing tak khawatiri. Kadang-kadang yang sakit itu macam-macam kekhawatiran. Ya, khawatir ini, khawatir itu, puncaknya khawatir mati. Jadi itu kenal tungani. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadi. Saka keburukan apa sing tak ngerteni, sing tak rasakno lan sing tak khawatirno. Nggih, saged nggih?
A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Diulang piro Pak Dul? Yang itu. Wacan itu. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Yang itu. A'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Ketemu. A'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. A'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. A'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. A'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Saya salah tuh. Saya kata. Terus a'udzu billahi atau a'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Yang tadi iki maksudnya sapa nek boten dipun amalaken ya akeh ini. Ya makane Allah paringi rasa sakit datang kita sedaya masuk gak nemen-nemen gitu. Diamalno boten nanti. Gitu. Lari-lari alit yogani mungkin kalau sakit-sakit dari sakit dongo jenengan sing ndongakno. Nggih. Ginakaken tangane panjenengan utawa tangane dhewe, tangane bocah iku terus tempelok macam ben bocah iku ya apa. Niki suwuk ingkang dipun ajaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan tidak teriak-teriak. Biasa saja. Bisa didengar sendiri teman-teman. Sekitarnya orang yang dekat mungkin bisa mendengar. Ya, itu juga dalam rangka memberikan kemantapan dalam hati. Krungu lebih mantap daripada dalam hati kadang-kadang hilang. Karena dalam hati ngelamun tekan titik baca. Dan sentuhan tangan niku ternyata ugi maringi manfaat dateng tubuh. Ya asline awak dhewe wis yakin apa sing dikongkon Nabi iku mesti apik. Meskipun Nabi boten nyebutaken kena apa kok ditempel no tangane nang ngene isi panggonan sing lara. Boten dipun sebataken alasane. Tapi kita yang beriman yakin apa sing dikongkon Nabi mesti apik. Dan ternyata dalam penelitian dosen Miami Amerika, Universitas Miami di Amerika, ternyata sentuhan tangan itu merangsang saraf-saraf ingkang wonten dhateng tubuh kita sehingga ndadosaken langkung tenang, menghilangkan stres, menenangkan, memberikan sugesti kemantapan. Makanya kadang-kadang cacili ngoten niku nek pengen turu kan diupup-upup nggih makne. Dilus-lus, gendong dilus-lus. Ya. Walaupun makne gak paham, biyen-biyene ngono mbok ini. Tapi bermanfaat, bermanfaat. Diupup bokonge gitu. Bojo yang ngono kadang-kadang gak iso turu ya dilus-lus bojone. Mesti Pak Dul durung tahu iki. Iya, praktek no Pak Dul. Dan sentuhan dengan istri itu akan memberikan kedekatan. Nek mboten percaya amal napa ngoten niku sunah Nabi ngoten niku. Nggih, Nabi sentuhan mencium istrinya niku amalkan. Adus bareng bojone amalkan. Mesti kita yakin niku sae. Nabi umur pinten ya sampun niku nalika bersabda ngoten niku. Apa disebut jelasaken kalian salah setunggal karma niku. Niku wis umur ya sekitar 50 wis widak. Lan jenengan umure lagi 30 wae gak ngamal. Ke 40 saiki dari apa cari candong wae. Ngono sing maine. Mumpung anak-anak budal pondok kabeh sekolah kabeh atus bareng sak durunge Tegal. Ya ditepi mesti Pak Yen. Paringi sentuhan boten saged tilem dilus-lus. Mosok pacaran kok dilus-lus. Sayang kok. Niku maringi rangsangan kedekatan, ketenangan, keamanan. Dan bojo itu perlu digandeng Pak Dul, metu digandeng.
Ya biarin aja orang ngomong, dunia milik kita berdua, ya halal, gitu. Halal. Jadi niki ditempelaken. Nalika kita ndongakno tiyang itu Allahumma rabban nasi, saged dipun tempelaken dasar panjenengan sakit. Dipun tempelaken dipun wacaaken Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa wasfi anta syafi la syifa illa syifa la yughadiru saqama. Nabi mboten nyebataken ping pinten niki. Terserah panjenengan dibolak-balik mboten napa-napa. Tapi niki nek loro iki padha sak jenis nggih. Nek lanang ya mbek lanang, nek wedok mbek wedok. Ojo diambil kesempatan. Wah mumpung tangga kurondo iki loro tak cilikane ojo ngate. Nggih. Mboten angsal tak ngamalno ngajine. Disentuh mboten angsal. Ndi Mbak sing loro, Mbak? Iki wadaranku, Mas. Cok buka saiki. Mas, bahaya niku. Mboten angsal. Jumhur ulama sedanten sepakat bila tiang jaran kalian yang estri niku mboten kantuk bersentuhan kulit. Kali ini ingkang mboten mahram. Mboten angsal. Termasuk mazhab Syafi'i, mazhab Maliki, mazhab Hambali wonten perincian. Ije oleh kapan sing wong mau gak duwe syahwat. Wong wedok mau wis tuwek wis gak duwe syahwat oleh salaman. Tapi nek ijek duwe ngono gak oleh. Tapi secara umum mboten apa. Jadi wong lanang nggih salaman mbek wong lanang, wong wedok salaman karo wong wedok. Utawa nek napa ndongakno ya padha lanange padha wedoke. Utawi menawi niku mahrami nggih mboten napa-napa. Salaman kalian mahram nggih. Tapi nek lawan jenis ingkang mboten mahram mboten angsal. Nggih mboten angsal. Wah iso dadi setunggal fitnah. Masya iku karo napa namine? Jeminan kita waos hadise alhamu al maut. IP niku termasuk kematian. Masya iku IP ini. Oh gak apa-apa wong apa bojone Mbak Yuku. Mboten angsal. Nggih mboten angsal. Sirah kita dicos wesi panas. Jarum ingkang panas saking besi ingkang panas niku langkung sae katimbang kulit kita bersentuhan kalian lawan jenis ingkang boten halal. Niku dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ayyud ana fi ra'si rajulin bimihyatin min hadidin khairun lahu min ayyamassa imra'atan la tahillu lahu. Riwayat Imam. Teman-teman dicos nanggone sirah suwijine wong dicos sirahe karo jarum sing teko wesi iku luwih apik kanggone dheweke katimbang bersentuhan karo wong wedok sing ora halal. Dadi praktekne niki nilai tiyang sakit nggih sami lawan jenis saged dipun amalaken dipun sentuh. Tapi ini lain jenis, ya kita dipun hindari hal-hal ingkang dipun larang kalian agami, mesti berduaan, mboten angsal. Nggih, apa malih bersentuhan. Mboten angsal. Mangkane nek sing umpamane kok sing loro iku wedok ya sing wedok ae sing miliki. Sing lanang ngeterno wae nang jaba. Nggih ngeterno wae. Kok sing wedok perlu digonceng, sing gocekno ya digonceng. Tenan. Nek sing loro sing lanang nggih jenengan sing jalan iki sing niliki. Terus dipun amalaken doa-doa kala wau termasuk dipun emotaken dongane ingkang dipun ajaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam jeleh tangan telapak tangane nanggone panggonan sing loro diwacana bismillah ping 3 diwacana a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru ping 7. Saya saged dipun pahami niku doa saking Nabi niku diulangno Nabi. Lah kene opo kok diwacana bismillah ping 3 kok gak ping 5 ae, Pak? Niku dosisi. Jenengan mboten bisa protes.
Kalian dokter aja gak protes kok sampai Nabi mbek protes barang. Jadi kan nanti protes dokter. Gak dulu. Loro terus gede Pak Mantri dikai obat. Adul mangke ngunjuke sedinten ping 3 nggih setunggal-setunggal. Jadi kan nanti protes Adul. Lho kene opo Pak Mantri kok ping 3 sitok-sitok nah kabeh dimplok gak cepet waras malah. Jadi ini obat itu obat HP, obat manjur, nanti dimplok kabeh kan kawan. Kan betul nanti protes ngoten. Saya juga ngerti niku dokter nek jenengan plok langsung ya bener waras tapi waras terus kan kalau meneh. Telepon ono kuburan. Nggih, kelebihan dosis. Nah, Nabi Shallallahu alaihi wasallam sepindah ndawakan bismillah ping 7. Dongane mau bismillah ping 3, dongane mau ping 7. Ya wis samina wa ta'ala. Kita pireng lan kita taati. Sing paling apik niku berarti diwaca bismillah ping 3 bismillah kelawan nyebut asmane Allah diwaca ping 3. Niku dosisi. Kemudian diwaca bolak-balik menyalahi Nabi. Iki jeneng kelebihan dosis ora tambah api. Nabi itu kok mari ngono meneh ora mesti sedina ping 3, sedina ping bolak-balik mboten napa-napa, tapi setiap donga kala wau bismillah ping 3. A'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadru ping 7. Kok mari ngono misale sadurunge mangan utawa sak ben mari salat ngono mboten napa-napa ping 5 berarti mboten napa-napa. Ping 7 nggih mboten napa-napa. Sedina ping 7 mboten napa-napa. Tapi kalau wau carane ditempelaken tangane diwaca bismillah ping 3 terus dungane mau ping 7. Engko maneh ora mesti ping 3 siji. Ping bolak-balik mboten napa-napa tapi kalau wau. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Mungkin saged dipun amalaken sehingga mboten bergantung datang tiyang lintu. Acara niki kangge kula lan panjenengan sami, mboten kangge tiyang tertentu. Mboten khusus kangge ustaz utawi kangge peruqyah, tapi sedanten kula lan panjenengan sami sampun semestinipun urun ngamalaken. Mantep aku, mantep-mantepno. Nggih. Salat kaya akeh gak mantep, tetep mantep-mantep wae. Ndonga gak mantep tapi jenengan tetep ndonga. Ndonga mau niki ndonga. Ndonga niku jarine ana sing ngarani padha karo goes. Wis pancal wae kowe teko nggone dhewe. Jadi bener bisa mantep. Doa terus. Selajengipun hadis ingkang terakhir tatyibu nafsil maridi menenangkan jiwane wong sing lara. Ya sami kehadiran kita menenangkan jiwane sing lara. Omongan-omongan ingkang kita sampaikan semestinipun dadosaken tiyang ingkang sae kala wau dadi tenang. Dadi mboten stres. Rasulullah SAW dipun ceritakan kalian Imam At-Tirmidzi. Lain hadis niki dipun sahihkan Imam Albani saking Abu Hurairah radhiyallahu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam 'ada rajulan min waqa'in. Sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu tilik nanggone suwijine wong lanang sing lara panas. Min waqa'in kana bihi. Faqala banjur Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambakipun bersabda, "Absyir, bergembiralah, senengno atimu. Fa innallaha yaqulu mergo sak temene Allah berfirman, hiya nari usallituha ala abdi." Lara panas iku saka nerakaku sing tak kuwasakno nanggone swijine hambaku al-munni sing nglakoni dosa. Jadi kadang-kadang keran dosa kedurhakaan ingkang kita lampahi napa niku arupine larangan kewajiban napa melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala. Niku kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala
paringi bagian balasan dosa kalau wau datang dunia. Dipun rasakan datang kita. Supados kula panjenengan sami emut. Di antara hikmah supados kita emut lan bangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Iki biasanya tiyang beriman ngerasakan wonten kepekaan mekaten punika. Tapi nek tiyang-tiyang boten beriman, boten peka karo masalah ini. Tiyang ingkang manahipun tasih bersih niku senantiasa mengembalikan sedanten apa ingkang dipun alami dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kok kena gini iki? Kira-kira apa sing salah saka lelakonku niku? Tiyang kang beriman senantiasa muhasabah diri. Dan di antara kenging nopo di antara nopo ingkang dipun dawuhaken Rasulullah dan akan kita ngertos ternyata rasa sakit ingkang dipun alami kalian kulan panjenengan sami niki niku nanti dipun dawuhaken Allah niku saka geni neraka Allah sing dikuasani dhateng kita ingkang nglampahi dosa. Mila semestinipun kulan panjenengan sami ngata-ngataken istighfar tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi kadang-kadang awake dhewe tirik loro ngilingno supaya istighfar, coba istighfar sing akeh, jan sepuro ngene Allah sing akeh. Karena sakit ingkang kita raosaken niku bagian saking lampahan kita ingkang maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena kita kanthi istighfar, Allah ampuni dosa-dosa kita, otomatis Allah paring kesembuhan. Dengan istighfar ugi manakula panjenengan sami dados tenang. Allah dawuh tentang Al-Qur'an ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ngertenono kanthi nyebut asmane Allah, zikir nanggone Allah, ati iku dadi tenang. Mboten nglamun nggih. Lisan kita senantiasa berzikir, hati kita berzikir. Astagfirullah wa atubu ilaihi. Iling-iling dosa Allah dijauh sepura dengan Allah. Dan manfaat istighfar niku kathah sangat. Meskipun terkadang boten dipun sebataken hadis, tapi wonten manfaat ingkang dipun raosaken. Antawisipun nate dipun jerosaken kalian Imam Hasan Al-Basri. Benar ini. Imam Ahmad misalnya, Imam Ahmad. Di antara manfaat istighfar niku ternyata saged nggampilaken terijabahipun doa. Jadi ceritane Imam Ahmad niki ujug-ujug kok pengin lunga nang gone kota napa niku mboten dipun sebataken. Imam Ahmad tadi jerosaken, aku tahu ngrasakno kok pengin lunga nang gone katakan ketutuk Tuban. Nang kota ingkang boten dipun sebataken. Nok kono aku terus leye-leye, pengen turun-turun nang masjid, sampai nang masjid aku pengen turun-turun. Tapi aku diusir karo marbote masjid. Ya Syekh, aja pun tilem tetep mriki. Pak, mboten asal tilem mriki. Lajeng Imam Ahmad iki minggir nang ngene jopo. Jopo jadi diusir ambek wong iki. Mboten asal tilem masjid. Akhiripun wonten tiyang ingkang ngertos dateng seberang jalan itu ngertosne Imam Ahmad sing wis sepuh iki dipun usir-usir kalian marbote masjid. Lajeng piyambakipun dugan Imam Ahmad. Mbah, mboten Pak, nek jenengan badhe nyipeng-nyipeng lho ten mriki mawon nggih kula. Monggo. Tapi nggih keadaan ngeten iki. Akhiripun dipun paringi panggenan terus Imam Ahmad istirahat. Yang niki melanjutkan pekerjaanipun damel roti, damel adonan roti. Lisanipun tiyang niki terus maos istighfar. Astagfirullahaladzim, ini terus ngucap istighfar. Nek kapan ditakoki ya jawab. Nggih ditakoki jawab. Tapi sakliyan iku ya terus istighfar. Nek nglakoni napa ingkang dados pendamelan kala wau damel roti niki. Ngantos Imam Ahmad iki penasaran. Lajeng dipun tangleti. Mas, sampeyan wis suwi gawe roti ngene iki. Nggih sampun lami, Pak.
Terus sampean istighfar ngono iku ya wis suwi. Nggih pun lami nggih. Nek kula ndamel roti nggih selalu istighfar. Apa manfaatnya Mas? Sing kok rasakno sejak zaman sampeyan iku mulai istighfar nganti saiki sing kok napa? Sing kok rasakno manfaatnya apa? Sampeyan ngake-ngake istighfar yang pangapunten nang Allah Subhanahu wa taala. Donga kula niku dipun ijabahi kaliyan Allah. Donga kula niku nek kula berdoa niku dipun ijabahi kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kejawi kok setunggal tok. Kejawi setunggal tok. Sampe donga apa? Sitok. Kula niku lho pengin panggih kaliyan Imam Ahmad. Jadi zaman yang wonten niku dereng foto. Imam Ahmad pun terkenal saantero negeri. Bahkan di luar negeri. Ngantos sak mangke Imam Ahmad pun kapundhut pun pinten abad niki. Kula panjenengan sampe kenal Imam Ahmad. Ulama terkenal. Jadi tiang damel roti kalau wong donga kula niku terus diijabahi kaliyan Allah. Si totok nih mboten utawi nek dereng dipun ijabahi. Kula niku pengin kepanggih kaliyan Imam Ahmad. Langsung Imam Ahmad berdebat-debat. Masya Allah. Allah akbar la haula wala quwwata illa billah. Ternyata aku teko nang ngene kota iki gara-gara sampeyan donga iku. Nggih. Imam Ahmad dugi dateng kota niku mboten gadahi niatan napa badhe napa tapi mergo pengin wae pengin ten kota niki. Ternyata keranten dungane wong mau pengen ketemu Imam Allah dugiaken Imam Ahmad dateng dalam ikut tiang kalau bisa dengan manfaat. Lan ingkang dipun sebataken Al-Qur'an langkung kata. Kados sini Imam Basri nanti dipun keluarkan beberapa tiang ingkang mengadu datang piyambakipun. Imam Hasan Al-Basri iku nggih ulama terkenal tapi ini kan terkenal. Nanti dipun dugeni kalian tiang sambat, wah Imam terus pundi Imam kula niki lho pun rapi suwi kok mboten nate kok mboten dipun paringi yoga kalian Allah. Lajeng Imam Hasan Al-Basri mari nasihat sampeyan akeh-akeh ono istighfar. Jaluk sepuro nang Allah sing akeh. Mantu. Setunggal wekdal dugi malih tiyang ingkang mengadu dateng Imam Hasan Al-Basri. Wah Imam, pripun nggih? Kula niku pun usaha napa mboten nate kantuk hasil. Selalu gagal nih kampus. Ternyata iki pripun carane? Terus Imam Hasan Al-Basri mari nasihat datang tiang kalau supados ngada-ngadakan istighfar. Dugi maneh datang wekdal itu tiang ingkang mengadu datang Imam Hasan Al-Basri. Wah Imam Hasan Al-Basri, salah kawah Imam Hasan ten kampung kula niku boten nate Jawa. Belas sumur-sumur garing. Ternak-ternak niku padha kehausan, tanduran-tanduran mati. Pripun punika? Imam Hasan Al-Basri sami maringi solusi. Maringi jalan keluar sami. Nggih, kan dateng tiyang kala supados ngata-ngataken istighfar, nyuwun ampunan dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dadosaken salah setengah muridipun penasaran. Lan tetangga dateng gurunipun, wahai Imam, kula perhatosaken tiang-tiang dugi dateng panjenengan mengeluarkan permasalahanipun ikan benten-benten. Tapi jalan keluarnya kok sami jenengan ngeken istighfar sedoyo. Terus si Imam Hasan Al-Basri, aku menehi solusi ngono iku ora krana aku dhewe, tapi mergo Allah Subhanahu wa taala ngendikane kaya ngono iku. Lajeng Imam Hasan Al-Basri nyuplik setunggal ayat dateng Al-Qur'an ingkang puninipun terus pundi Pak Jen? Fastaghfirullah. Jadi wa qulu innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum bidrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Jika Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an
Lan ucapno aku jalur sepuro nang Allah sing akeh. Jalur sepuro nang Allah sing akeh. Allah bakal ngirim awan ingkang badhe nurunaken Jawa ingkang lebat. Allah bakal ndadosaken anak keturunan sing akeh. Allah bakal ndadekno kebun-kebun ingkang dados kebaikan kangge kula panjenengan sami. Jadi ini solusi Allah istighfar. Termasuk nalika kula panjenengan sami sakit, kita ngadakan istighfar. Insyaallah niku dados tunggal ketenangan dhateng mana kita ugi maringi manfaat terampuni dosa-dosa kula panjenengan sami. Nek kapan dosane iku krana sakit dan krana dosa ingkang kita lampahi kanthi dipun hapus dipun ampuni Allah Subhanahu wa taala, sakit kula panjenengan sami bakal sembuh. Nggih, saged sembuh. Oh, sembuh waras, urip, sembuh mati yo iso. Nggih. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala niku maringi sakit mboten keranten benci dhateng kula panjenengan sami. Maringi musibah dhateng kula panjenengan sami mboten keranten jenes dhateng kita. Tapi keranten cinta. Dan ini sering kita ulang-ulang. Kangge nyebutaken dhateng kula piyambak ugi. Keranten kula lan panjenengan sami urip dhateng donya mboten lepas saking cobaan, saking kesusahan. Jenenge urip iki ana susah ana senenge wis berputar. Nalika awak dhewe kenging musibah, yakin niku bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Saliyane kula panjenengan sami introspeksi jojo iki mergo dosa sing awak dhewe lakoni sehingga Allah dengan penuh kasih sayangipun ngemutaken dhateng kita. Yakin dari Allah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawakan, "May yuridillahu bi khairan yusibhu." Sapa wong sing dikarepno kebaikan karo Allah Subhanahu wa taala, Allah wene nang gone wong mau musibah. Lah musibah itu macam-macam. Termasuk sakit ingkang kita derita, sakit ingkang kita alami. Niku musibah. Nah, nalika tiyang kala wau sakit, niku penghapus dosa-dosa kados dari Rasulullah sallallahu. La ba'sa tahurun insyaallah. Penghapus dosa-dosa jika menghendaki. Sehingga nalika piyambakipun kapundhut, dosa-dosanipun terampuni. Alhamdulillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam saderengipun kapundhut sakit. Jadi dosa-dosa sing napa dilakoni terhapus. Nimbang mati ujug-ujug gejegluk mati, mboten enten kesempatan. Mboten enten kesempatan kangge istighfar. Beto nalika dipun paringi sakit. Iso akeh-akeh istighfar. Biasa sehat ngene istighfare paling yo mari salat ngono tok ae. Mari salat iku ini jamaah, salat dhewean cepet-cepet nang mari nang wis ka istighfar. Ya minimal 5 ping 3. Ya sadene. Manten salam kan kita dipersunahkan istighfar astagfirullah. Ping 3. Ping 5, 3 ping 5. Tapi nek nalika lara, moko lara gawe apa istighfar. Luwe akeh. Jadi niku hikmah ingkang saged kita pundhut nalika Allah Subhanahu wa taala paringi kita sakit. Saderengipun kita kapundhut, kita sama bertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa, sakit ingkang kita rasaken dados penebus dosa-dosa kula lan panjenengan sami. Mila nalika kita sakit mboten sanger Rasulullah. Wedi mati wajar, wedi mati. Mergo umume wong lara iku pikirane macam-macam. Padahal mati iku ora ngenteni lara. Mati iku ora ngenteni lara. Gitu? Mati iku mboten ngenteni lara. Ana wong keselek mati ya ono. Ora lara. Ana wong turu ujug-ujug bablas ya ono, ora lara. Mari teko sawah pegelen ngombe bojone wis tak turu sik, gak mangan sik Mas. Gak usah. Tak turu dhisik. Ditangeni gak tangi. Tangi-tangi malaikat sing ngangeni man rabbuka. Oh, tabrakan mati langsung. Mboten kesempatan. Mila para jamaah rahimahullah, mulai kita pikantuk musibah. Nek iso bersyukur. Nek iso bersyukur. Nek gak iso ya ridho. Nek gak iso ya sak
bersabar. Jadi bersabar sak dhuwure ridho. Sak dhuwure bersyukur. Mugi-mugi mari manfaat dan kula lan panjenengan sami napa ingkang kita kaji dhateng dalem menika. Mugi Allah senantiasa maringi bimbingan dan kita sedaya lan keistiqomahan ing dalam tindakan kebaikan dan ibadah kepada Allah. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.